Kandong apa iki? Kandong apa? Lah iki malah iki, Pak. Lah iki mblasuk ke aku mau iki. Adresnya udah gembira. Sampai mosik, Pak. Lho, lah kowe mau sing blasake aku ning kali kono Aku mau. yo ora urusane. Ngemes, ngemes, ngemes. Ngemes. Jadi orang wedok iki aku dinyenengke wong lanang, lang iso bantu wong lanang. Ben wong lanang ya seneng. Aduh, iki jam piro ya? Ayah belum bangun ini, saatnya nyemek damen ya. Buka wae. Aduh, ayah pulang sekarang tidurnya. Ayah bangun. Pedasnya udah gembrek. Ganggu ae. Semalam kecapean ya. Oh, mesti. Bangun dulu, pedasnya sudah gembrek. Saatnya Itu disike. ya udah ayo. Aduh. Menyat ayah. Menyat. Ayah, ini tuh jamalnya nyemek damen sama nih Bang Leto. Iya, iya. Iya. Siang. Kayak kopi kono, mantan kemen melek. Ora buka buka wong. Ini tadi tuh kopinya habis. Ayah cuma minta-minta nggak kerja. Oh, iya, wis gawe bang putih anget. Apa kono? Ya udah ya, toyo petak. Mosok Bunda buatin ya. ora ono buket-bukete gelas. Ya nggak apa-apa ya, minyak-minyak doang. Apa? Ayah, bangun. Oh iya. Nganggon wong. Well. Yo ngalah nganggur ngene iki ya, ngemis wae ya. Saperti tok ditake ya, iso nggo tuku kopi. Yo ngalah kok sepine ngene iki ya, ora apa-apa. Neng rame-rame kok isin aku ndak do ngerti. Ngene iki jurus Kagebunshi no Jutsu. Biasanya wong-wonge do ngene iki. Etok-etok melarat ben dikai bantuan, yo kene tiru wae ngene. Tempe kene ya, dinas kene ya, yo masuk. Yo ngemis. Kak ana aku dhuwit sing akeh, yo ngemis. Telung dina telung wengi urung magang, ayo ngemis. Gak ndang do lewat to, ngemis. Ndak ana wong ngene iki ya. Piye iki? Ngemis. Ngemis. Wah, sepi temen lho. Ah, paling ana sabar ya Allah. Ngemis ya ana aku duwe telung dina urung mangan ngemis Pak ngemis tak ana aku duwe ngemis Mas ngemis Pak ngemis ya aku ngemis telung dina urung mangan butuh aku dudu Narto Ora ngapusi kowe. butuh Narto lagi ngarit iki aku adine beda bapak beda mbok ngemis Tak nomen to kowe. Kemis. Tanganmu ngopo cek siji? Hitung iki mbiyen pas kerja aku. Masakno aku to melas ngene ndak ana tangane. Rasa kenyang kowe. Rasa kesuwen Pak kayak ana duwe aku ngemis gendang minggat tok. Bang, Nggih. ungu, Aditmu akeh ngono iki to, Pak. apa coklat? Ya nek aku tetep sing abang. Iki. Aja kurang gede. Aku iki telung dina rong madang iki, Pak. Kayak ana sing akeh duwike.
Kowe rong mateng aku yo ora ngopi yo. Ya ngopi kan sik 5.000 iso nggo ngopi, Pak. Nah, sing 1.000 tambah madang. Iman men. Ndak apa-apa, sedekah akeh sedekah iku rezekine tambah dobel-dobel, Pak. Ini mbok dipece ini. Men podo iki. Sing abang mawon, Pak. Sik ungu kula gadah teng omah sing. Lah kok ngopo ngemes kowe? Ya, ngeleh, Pak. Abangnya nyo, seminggu, sesasi. Ayo Ya iki. ora nggo tangan kiwa. Nampani yo tangan tengen. Oh iya, ning, Pak. Pesen ya, Pak. Yo. Dongake apa? Ora suket. Akeh ngono ae. Bojone tambah loro. Aja tambah. Golek Siji. simpenan wae aja tambah. Oh iya, ya. Atur suwun, Pak. Ayo. Yo. Sukses ya. Oh. Alhamdulillah. Ngene iki cepet sugih aku. Ngemes. Ngemes. Ayo do lewat to. Aku ngeles 3 dina Ramadan. Ngemes. Yo ngemes. Oh, wong edan. Oh, jangkrik aku waras. Enggak ada utang anak-anak. Bekecel. Ngemes. Ayo, barang cepet sugih, ngemes. Yo ngemes, dang do lewat to. Aku ke ono dhuwit. Ngemes. 3 dina 3 wengi urung madang, ngemes. Wah, ndak ada sopan santun tenan kok. Lewat wae lho, jangkrik tenan kok. Ngemes. 3 dina 3 wengi urung madang, kayak ono aku dhuwit ban dapat sugih. Ngemes. Jangkrik muter kok liko ngono ae. Ngono kae kok. Wong malu bertanya sesat jalan ini. Ngemes. Ngemes, Pak, ngemes. 3 dina orang gue mangan iki, Pak. Ngemes. Ngemes. Duh yo ngalah. Kesel ternyata kerja ngemes ini yo kesel loh. Ngemes. Gua ngalah wong iki menan. Ngemes. Kawan aku ngemes. Aku ngemes iki ra ndek duit ngeleh. Arep takon. Takon apa, Pak? Pak RT iki ning ndi? Aku wis bingung wira-wiri nggih mau. Omahe Pak RT ya, Pak? Wong ora duwe sopan santun mending tak ngapusi wae. Anu, wae kono wae lurus. Belok kiri terus belok kanan. Ah, mentok kono kuwi, komen kono wae. Oh, berarti iki engko lurus, Oh, engko belok ngiri, engko terus nganan mentok. oh betul. Oh, nggih. Komen kono kae. Wis ya. Ya. Karo, wong ndak ada sopan santun belas cuma aku ngemis ngene ndak. Wis sopan santune belas. Ben belas tekan ngono pojokan ngono ae. Ngemis. Aduh capek ini ya. Wis wae. 100.000 ngene ndak apa-apa bendina ya ngluwi gajine PNS. Madang olasan saya. Ini wis war. Ra bener nek iki. Jam surut tenan kok malah biasa iki tekan kene blare ana tukang ngarep ya. Tak sikon tuh. Cem kau ngene ra ono suket jelas. Koret-koretan ngene iki kan. Iki jalan pundi to, Mas? Golek sapa masuk tekan kene iki, Mas? Aku ki mau ki goleki Pak RT, omahe Pak RT. Malah diblasuk tekan kene karo wong edan. Wah, nek Pak RT aku. Lah kebetulan iki, Pak. Piye? Sampean sik ajeng napa? Kula niku sing ngajeng ten onlinean iku arep beli wedhus survei wedhus. Oh, ya wis yo. Tak terkene omah nek arep beli wedhus yo. Yo, Pak. Ayo, mau edan ngene. Kene Mas, nani kene sik Mas. Nggih. Tak blake wedang. Siap. Ayo tekan nggon.
Warek ngene iki ya, bal ngemis ngene warek itu udut. Ya semesep nang ngemis meneh. Kene Pak RT njaluk kopi genti ya. Enak ngene. Terete. Mangrete. Koyone kenal iki kok koyone sing biasake aku mau. Nyapa lho, Mas? Pernah iro aku, boy. Kowe sing tangane buntung mau to? Kowe ra tau iro aku, Mas. Kok sok kenal ngono lho. Nek koyo ngene iki aku ora trimo nek koyo ngene iki kowe mblasokke aku. Kok kowe sok kenal ngono kuwi yo. Aku iki mau bar turu tangi turu iki aku. Ya ora wae kowe sing mblasake aku ning kali kono kae mau. Ndak lho, aku iki bar tangi turu. Pokoknya aku ora trimo nek koyo ngene iki. Aku tok blasake ning kali. Weh lah gento e dicinceng iki piye karepe iki? Aku ya ora trimo ngene iki. Lah ngene iki aku ora trimo gento e aku malah ngene iki. Lah piye iki? Iki pokoknya aku trimo ngene iki. Aku gento nang ngene iki. Ora trimo pokoke aku. Madong apa iki? Madong apa? Lah iki marah ye, Pak. Lah iki mblasokke aku mau iki, Pak. Aku ora trimo. Gak trimo aku ngene. Linggo. Gento iki aku ning ngene. Iki aku anu e marahi aku emosi ya, Pak. Lho, lah kowe mau sing mblasake aku ning kali kono kae mau. Aku ora urusane ora. Pokoke aku ndak trimo carane. Aku ora trimo. Cepet, iki mbak aku saya emosi ngene. A few moments later. Dong apa to iki mau iki? Ha iki aku ora trimo ae mau aku iki. Ngopo? Ha iki mau masuk ngaran-ngarannya aku. Aku ora ngopo-ngopo. Iki mau apa, Mas? Lah iki mau sing mblasokke aku ning kali mau nak ketemu kali jenengan. Oh nggih. Oh mula iso tekan kali. Nggih lah diblasokke kali niki. Nah, kowe mesti masalahnya sumber masalahnya nang kowe. Ah, salahe ora sopan le takon lho. Ora Wong sopan Jawa ki yo takoni motore pateni, helme copot ngono lah. Membudidayakan tradisional ngono lho maksudku ki. Oh, wis. Ya ngono ki aku emosi to. Berarti kowe mau ya ngapusi aku nek ngono mau. Nah, Ora. balekno duitku. Wis entek aku madang aku iki. Mau lah aku ngeleh, Pak. Ndak ono gawean nganggur, Pak. Wis Iki dadi suwun iki. intine ngene wae wis rasa geglot. Yo. Mas esuk meneh nek tekon yo ora apik le rada sopan. Lah mau ki aku ki yo pergone iki kesusu, Mas. Oh, kesusu. Ngono, dadine langsung ngomong ngono malah diblasokke ning kali mau. Wong kene yo biasa Mas nek ngono kuwi wis ngono lho dadine. Nyapa? Kowe barang ki yo Oh. nek awake isih wutuh ki ora etok-etok tangane diputung-putungke. Lah aku ndak ndek Kerja duwe ki lho, oleh Pak. normale wong. Aku nang film-film yo ngono aku melu ben etuk dhuwit. Ngeyel ngono. Saiki wae salaman romase iki. Ya wes aku ndek ngapura. Men gak kabeh rampung masalahe. Besok nek aku ngemis meneh ya nderek langkung mau piye ngono. Oh, siap wis. Njaluk Pokoknya ngapura aku. Ora dibaleni. Aduh.